Raden Ayu Retna Bandini lan sedaya para pangeran ingkang sami sowan. Kula Eyang. Kula nedha nrima banget. Dene para pangeran, para tumenggung, para senopati kathah ingkang sami sowan kalebet panjenengan Raden Ayu Bandini ngaturaken pakaryan wonten ing Kurda Mulat Denayu. Enjih Eyang. Damel bombonging penggalih kula. Dene kula jejering sepuh kinarya ngembat praja ing kraton Kurda Mulat. Mila kanthi menika Denayu. Kinarya kangge kekiyataning praja ing Kurda Mulat, Denayu Retna Bandini dalah para pangeran ingkang padha sowan. Nyamektakaken raos bilih ing samangkih kinarya kangge kekiyatan wonten ing kraton Kurda Mulat. Nak ngaten to Denayu. Kasinggihan Eyang. Mila ngaten Denayu Retna Bandini lan sedaya para pangeran ingkang sami sowan. Ing titi kalenggahan menika pisoanan panci benten kalian padatan. Wonten rembag ingkang badhe kula aturaken dhateng Denayu Retna Bandini dalah para pangeran ingkang sami sowan ugi para tumenggung para senopati. Mila ngaten Denayu Retna Bandini lan sedaya para pangeran. Ing titi wanci menika sampun dugi titi raga mangsa. Gandeng praja ing Kurda Mulat komplang dereng wonten ingkang nglenggahi. Mila kanthi makaten kula jejering sepuh. Dinten ingkang sampun kawri kula mundi dawuh dhateng Maha Prabu Hirayuda bilih ingkang keparingasta kaprajan wonten ing kraton Kurda Mulat boten wonten asanes kejawi Pangeran Garuda Sengkali. Odo-odo datan kedangon. Mila ing titi wanci menika jumenengan tumuli kawiwitan.
kabeh para sentana dalem Baraya Gung lan saha keluarga ana ing Karaton Kurdamulat. Inggih kula Maha Prabu. Den seksenana ing rikalenggahan iki ingsun kawinisuda minangka Nalendra ana ing Kraton Kurdamulat. Kanthi ajejuluk Maha Prabu Sinuwun Gardamulat Nata Nagara. Sarut ngertos batin panjenengan. Kaya ngopo larane? Kaya ngopo sriye atine? Siwa Parasutra. Kula menika putranipun Kanjeng Rama. Nanging menapa kula menika boten dipun anggep tawa. Panjenengan saklebeting go garba ingkang ibu. Sangang wulan dosa dinten kakudang sami ingkang Rama. Ning yogene kebangetan. Eyang harga swara menika boten adil para martawa. Sinaosa kula menika cecering pawestri. Nanging kula ugi putranipun Kanjeng Rama tawa. Den Ayu Retna Bandini ingkang ibu ngandhut dhateng panjenengan sangang wulan 10 dinten kakudang sami dening ingkang Rama Suwargi Maha Prabu Herayuda. Kenging menapa ingkang pun wisuda malah rayi dalem jeng pangeran Garuda Sengkali. Ateges kawontenan wonten ing Kurdamulat. Bancinte, banciladan boten adil. Mila saking menika saking sakiting manah kula kepengin ngrisak praja ing Kurdamulat. Kula kepengin jumeneng ratu ing Kurdamulat wae. Gerah manah dalem kadya kaobong boten saged kasiram. Ning raos batos kula ugi nderek sakit manah kula. Jalaran kula minangka pepatih boten saged jumenengaken panjenengan minangka ratu Kurdamulat. Menawi panjenengan menika tasih tresna dhateng kula. Menawi panjenengan menika tasih bekti dhateng Kanjeng Rama Suwargi Herayuda. Mestinipun Siwa Palasudra kagungan cara to?
perkawis abang ijuning lelakon Kurdamulat niku sinten? Sinten sing ora ngerti patih tuwek elek Malasudra? Pun to, menawi panjenengan badhe ngersakaken jumeneng nata minangka ratu, lho, kabeh niku ana dalane, ana carane. Menawi pageran menika sampun netepaken ingkang rayi minangka ratu, lho, nggih piye carane wong niku ngreka daya budidaya? Menawi ngaten, kula ing samangke saged jumeneng nata ing Kurdamulat to. Wah, Saged. Sauger sedaya menika kanthi sarana lan prihatin. nggih. Sarana menapa kemawon badhe kula lampahi. Nggih. Kula menika serik lho, wah. Dianggep kula niku wong wedok ora iso mranata negara napa? Dianggep kula niku wong bodho Lho, napa? napa meleh kok panjenengan ing nglampahi? Sauger kula sing ngrasake teng mburiman lara. Nggih, sakit manahku. Sakit kok wonten mriku lho. Keplorot. Ati kula menika ingkang sakit to, wah. Niku sakniki ngreka daya pripun caranipun panjenengan saged jumeneng nata wonten ing Kurdamulat. Sarana menapa kemawon badhe kula lampahi. Ragat syarat Mas Pices Raja Brana ampun kuatos kula kagungan. Panjenengan kersa tapa jroning kori. Saklebeting gandhok kepatihan menika sinten? 1000 tiyang prihatin-prihatinake rasa, prihatane raga nyatanipun ingkang badhe mindhak derajatipun ingkang kepengin badhe sugih saged kasembatan sarana kula. Namung tapa ta, wah? Nggih. Namung tapa menika? Namung tapa. Menawi ngaten badhe kula lampahi. Namung jroning gandhok menika panjenengan mboten ngagem-ageman menapa kemawon. Tegesipun? Tegesipun senajan to sampiran sinjang kemawon boten pun keparengaken. Anggenipun tapa menika mboten mawi busana. Mantep mituhu nyuwun kalian Gusti menawi wonten suwanten menapa kemawon, wonten wewujudan menapa kemawon, panjenengan kedah sendika. Oh. Bebasan panjenengan kowe kudu ngladeni aku sumadya. Oh, Lho, ngaten. sarana. Namung mekaten menika Lah, nggih. kedah mlebet wonten pundi kula, Wak? Menika korenipun. Oh, jih. Ning emut ora kena nggawa apa-apa. Nggih. Waton kula Retna Bandini saged dados ratu ing Kurdamulat. Ngaten. Menapa kemawon badhe kula lampahi. Wah, Samangke menawi sampun kelampah, panjenengan badhe kula jumenengaken minangka paranpara sesepuh ing Kurdamulat. Nggih. monggo. Mlebet wonten mriki? Lah nggih. Oh, nggih. Ilmut Nggih. mboten ngagem menapa-menapa. Nggih, Pak. Nggih. Den ayo. Durung kok wis ucul-ucul. Wis ucul. Sing dhuwur wis ora nggawa apa-apa. Lho. Kebenipun. Wis ora nggawa apa-apa. Aja ngomong. Aku tak dadi memedi.
Pripun Den Ayu? Pun mboten beto napa-napa. Den Ayu. Den Ayu Retno Bandini. Raosipun pripun? Kok wonten gondo-gondo sangit to, Wo? Mau niku Enggih. Enten sing teka niku kok. jem setan ingkang manggon wonten ing gandhok menika. Nggih. Karemananipun sauger wonten piyayi ingkang boten ngasta menapa-menapa kok cedhak. Nggih. Niku jangkanipun badhe kasembadan. Ngaten. Nyuwun sewu. Wau panjenengan ingkang pun demok menapanipun. Enten sing atos rada dawa sithik nika lho. Lah niku sangsaya atos sangsaya dawa jejongko panjenengan badhe kasembadan. Nggih, ning kok enten sing anu niku rada napa jenengane? Rada teles-teles nika. Sangsaya teles nggenipun panjenengan ngasta bawat wusanane ngadil adem para marta kawula ayem tentrem. Yen ngaten badhe kasembadan kula. Sakniki Nggih. kula larapaken wonten ing Guwa Sirangrong. Oh. Nyuwun kalian ingkang mengku mriku ingkang nama Mak Jombrang. Oh, Mak Ratuning Demit. Mak Jombrang napa Mak Jambrong? Lho, Kula kok mpun nate mireng menika lho, Wo. Mak Jombrang kalian Mak Jambrong menika setunggal tiyang. Oh, nggih nggih. Menika ingkang badhe njalari panjenengan saged jumeneng wonten ing Kordamula. Nggih, enggal-enggal kemawon gawa. Nggih, kula tak adus rumiyin. Alah Kula mboten sareng. usah Oh, mboten. pliket-pliket sithik mboten Nggih, napa-napa. menawi ngaten monggo monggo.
dadi bojo kowe leladya ning Taman Sari negara kene iki urip pancen kudu digawe seneng. Ya senengi jane ya getun to Kang oleh sampeyan Getun ki lu ngopo? Wong wis gepeng kaya ngono ora ana apa-apane. Sia-sia. Ora ndek bondo. Nyatane Awake kowe ya karo serikan kaya ngono kok. Ambiang sing ngoyak-oyak ki rek ya kowe ngoyak-oyak aku to. Rumasan aku sing ngoyak kowe sudi temen ora. Karo dene kok. Ya ngertine mbiyen ki lak ya sampeyan ki lak ya gek jamane isih nom lak ya ora pati lonyot kaya ngono kuwe rupane iki. Dadi tak Yo saiki njero rupamu ki cemerlang glowing ngono apa? Singup kaya ngono kok ya. Ning tembangmu ki apik Cahayu. Gathok iki pira mau larase sepira iki? Heeh. Gathok. Heeh. Sore-sore, ya ta? Ki mau rak ya tembang kuwi tembang apik kariptane para pujangga. Nek upama dituturke kaya dawuh para kiai sing awake dhewe tansah nderekake, ki ya dadi apik. Ning aku mau salah syair ya Kang. Lah sing piye? Mata ngantuk iku matane sapa? Ora duraka lho kowe iki. Alah. Heeh. Apa guna main judi? Lah iki dieling-eling. Judi. Heeh. Sampeyan jenenge judi to? Ngeslut. Heeh. Kok malah sampeyan. Judi. Heh. Lotre ngeslut. Dadulan remi. Oh. Lah iki. Apa? Lotre ngeslot. Saiki iki wong sing padha terbuwe karo harapan hayalan wegah nyambut gawe karepe pengen sugih ning mustahil ya ora? Nggih napa mboten? Berarti kaya ada Ya ora ana, gending santri iki ya ora ana, mula gatekke. Terus. Apa guna main judi, lotre ngeslut, dadulan remi. Akeh korban main judi, bondo entek, urip ora bejaji. Kaya Lotre bendina kalah saya mecece. Heh. Judol wis mesti uripmu bodol, ya ora? Dadu urip ra bisa maju. Wow. Tambah ngeslut uripmu mesti bangkrut. Aja judi. Ngeslut dadi Oh, ngeslut dadi bangkrut. Oh iya iya. Ngeslut apa ngeslut? Ngeslut. Ngeslut uripmu mesti bojot momrot. Borot. Aja judi nang, aja judi. Luwung ngaji, nderek gending santri. Kok dengaren cerdas to? Malah aku sak pele dadi bojomu wis. Cerdas aku, keperes kok. Tetep tak openi kok. Kowe ngerti gending santri apa ora? Gending santri? Gus Wi sing dadi pengayome kabeh padha ngerti. Mbah Ahmad sing dadi sesepuhe. Mbah Ahmad wong ndi? Wae lho sing dalang kondang kae lho. Mbah Ahmad wong ndi? Sing wonge keker brewuke lho. Oh, sing wonge gedhe dhuwur. Walah iya. Kayane nganu kae gondrong terus nyambi dalang akhir zaman. Lah kae. Sing wonge bagus kae to. Ya nek dong. Akeh udu wae. Sia-sia wae kowe iki kok. Oh, berarti pitutur. Konggeng wis mesti gawe seneng. Konggeng. Lah yen Pak weh bojone meteng meneh. Kowe anggotane gending santri iki wonge unik-unik ning takwa kabeh marang Gusti. Iya. Ora pareng judol. Ora kena regane. judol wong urip kuwi nyambut gawe. Opah pira akeh disyukuri mengko rak ngrembaka tekan anak putune. Berarti aku karo sampean ya kudune tresno tenan. Rumangsamu Sampean ora ngerti judol. Ya ora. Eh, Injis. inji kok injis. Ijo. Ayo ngetingalke tata kramamu karo dadi Ndara, patuladan. Ndara iki lho Sari Melati. Ndara Sari Melati kula ngaturaken sungkem lho. Ayo arek malik sithik ngono ra ya. Kaya karo sapa wae. Iki kowe ngaturke sungkem bekti. Ayo. Sungkem bekti kawula. Nucup astane. Kagem Kanjeng Ndara Ayu ora. Melati Sari Murni Dewi. Nah. Saya nemen Dewi. Nah, mboten Dewi Nova nggih punan nggih Dewi. Nggih. Muni Meti. Meti. Nyun pangapunten lho Gusti Ayu. Sedaya pakaryan sampun rampung, mboten wonten nguji wani. Nggih. Gaweane wis rampung kabeh. Wah, sampun Sampun, niku tegalan sampun. sisih mriku sampun kula napa? Nggih. Sinawang datan boseni Yai bagus ki nek
ngalembono karo garwane. Tanpa Kembange yo apik. Protokole. Tanpa nendra. Nembangmu ki lho apa kanggo aku iki? Liyane nembang rurek-rurek ya ora ono. Kayung yon marang slirane. Red lanang, red wedok. Tansah gumawangi tawang. Kowe gelem ngono kae wis tau ngono kae. Seprono seprene wis ora ono. Jero Perkembangan. ati kadung tresno. Tiru kae pengen. Ben ditiru anak putu. Kowe iki anteng. Tan liya amung sliramu. Ora ono liya mung Ndara Putri. Satemah lara as mara. Kene wong ayu. Apik to. Nyedak omarang pun kakak. Jenenge wong mangun asmara ki. Lamat wis katon becane yen donya ki bagus-baguse piyai Pacaan Jeng Pangeran Panjalu. sarwa asri nopat tenku tansah luhur nimas wus lumas nimas sira para guyub rukun bakal nuwuhke putra wayah sing ngluhurke marang martabating bangsa. ngayu Pripun Kang Watisari Mas? mustikaning no J. nyedak opun marang kakang Kowe iki ora sagem wis tuwek ngene iki lho ngopo kowe. Kaya nom. Rasa digatekke sing kono. iya bene wae Heeh. dunia iki mung gone awake dhewe wong loro Awak dhewe ngenger, awak dhewe ngenger. Kang Mas, pripun wong ayu tresnoku marang sliramu. Tak ibaratake kaya wulan nang rembulan. Kowe iki rasa kemenyeh to. Kadari Jo Tosca kowe iku. Pameran. Jagat sak isine sing nyekseni Kang Mas. iya
Semonggo Kakang Mas. Wong kuwi yen lagi nandang asmara lir kadya kelangan Purwaduk Sina. Kok kayane jagat iki ora ana isine kejaba mung sliramu dimasak kloron. Sih. Ingsun ngerti yen sliramu katembe wae palakrama ning ya aja banget nggone seneng. Ngene, Dimas. Nggih, wonten wigatipun apa, Kakang Mas? Anggone aku lumawat ana ing kaputren Taman Sari Kurdamulat iki bakal ana rembug marang sliramu. Ngaten. Ning prayogine dikepenake nggone padha wawan pangandikan. Sakwuse pun Kakang kawini suda minangka Nalendra ana ing Kurdamulat, ingsun nitip pirsa ana sakjroning Taman Sari, ana ing kebun raja ing kaputren Taman Sari kene durung pepak anggone para sentana dalem lan kawula duwe ingon-ingon rupane peksi lan liya-liyane. Mula ing rikalenggahan iki Kang Mas tumeka ana ing kaputren manggihipun sliramu Nggih. bakal njaluk tulung. Kakang arep tindak bedak pikat Ngaten. ana ing alas gumulung cetane ngono. Lan Kang Mas nganti para adi-adi warangka dalem. Mula sakjroning Kang Mas tindak bedak pikat, Kang Mas mundhut tulung Kraton Kurdamulat tentrem lan jenjeme bakal ndak pasrahake marang Siadi. Nggih. Menawi mekaten namun nyuwun pangapunten Kakang Mas. Iya. Awrata kados menapa menika sampun dawuh badhe kula eston. Bagus, kuwi sing tak karepke. Ananging Iya. nyuwun pangapunten kula nyuwun anggenipun Kakang Mas tindak wonten dah pikat ampun dangu-dangu. Ora sah samar. Nggih. Sawetara katentremaning kraton tak pasrahke marang Siadi. Kakang mundhut pamit. Ayo swang-swang dimen Kakang lan sliramu tetep atut runtut sih sinian saklawase padha-padha njaga katentremane Kraton Kurdamulat. Wis rasa kesuwen Kang Mas mundhut pamit. Swang-swang ya Dimas. Nggih, kula dherekaken Kakang Mas. Dimas sakarone ayo dereke Kang Mas bedak pikat ana ing alas gumulung. Sapa sing gelem dadi muridku bakal
entuk kamulyan. Kok Mak Jombrang. kok medeni to niku? Nggih sarana niki. Sarana niki panjenengan dadi ratu. Nggih ning Mak. papane angka. Kowe Palasudra. Nggih. Yen kowe mara mrene mesti duwe karep. Anu mak Sapa kowe? nggih. Kula Retno Bandini. Niki ngeten, Mak. Ya, kowe mrene perlune apa? Niki kula nglantarke Denayu Retno Bandini niku kepengin duwe rembug kalih panjenengan, Mak. Sungguh jenengan niku lho kok. Ngeten Mak Jombrang? Ya. Piye? Kula kepengin dadi ratu wonten ing Kurdamulat. Gampang. Estu menika. Kula saged kelampah menika. Ya, kabeh mesti kasembatan, bakal kasembatan. Perkawis prabeya, perkawis gunakaya menapa kemawon ampun sumelan. Kula menika putra ratu, sugih duwit, sugih bondo. Ingkang baken ratu sesembahan kula niku iso jumeneng nata teng Kurdamulat. Mak Jambrong, Ya. sak menika ingkang jumeneng nata menika kadang kula anek. Oh. Enjih. Dimas Garuda Sengkali. Kula suwun panjenengan saged nyirnakaken kadang kula menika lho. Kados pundi kemawon kedah sirna. Gampang. Iso. Kok aku duwe golek lempung. Ing sak mengkone bakal tak panjingi nyawa. Kang aran raseksa. Menapa lor ijo? Kolor ijo. Iya, kolor ijo. Wonten pundi? Wonten pundi dunungipun, Mak Jambrong? Yo, sabar. Aku arep ngundang kolor ijo. Wentenono ning kono. Ong wilaheng. Ong wilaheng. Dupa ratus diobong. Niat ingsun ngundang demit. Bul gombal gambol. Bul gombal gambol menyang diobong kebebol. Dungane kok Kolor ijo tangiyo. Tangiyo tangi. Iki sing mbok arani kolor ijo. nggih. Kolor ijo. Kowe tak utus. Lunga ana ing Kurdamulat gawe geger. Gawe karang abang. Niki mangke. Pripun? Mangke iso. Mak. Lah
kula to Ya, saged gawe karang abang wonten ing Kodamula to? ya. Klakon. Pon klakon penjangga panjenengan. Nggih. Nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit Mak Jombrang. Matur nuwun Mak Jombrang. Ya. Mangke nyuwun napa mawon jenengan bakal tak Ya. paringi tak pinangkani. Ayo. Ya. Samsul Kodamula. Dimas, Nuni nggih. anggone dhewe ngoyak lakuning kidang lan menjangan kok ora kuwowo. Yen tak delok lakune kidang lan menjangan kae kudune ana ing papan kono. Ning jogene buntute wae kok ora ketok. Banjur Prayoginipun dipun bujung mawon Kang Mas. ning yen pun Kakang Bujung lakune kidang lan menjangan kae tartamtu ora kuwowo, banter banget playune kidang lan menjangan kae. Kidang lan menjangan ora kena. Kudu golek liyane dimen Taman Sari ana ing Kaputren Loh! Jagat wasesaning Bathara. Nggone ingsun bedak pikat ana ing alas gumulung ya gene ketemu wijajil kang ngeri banget pasuryane. Coba Dimas. Pun Kakang nyuwun jemparing. Saniki Ratu Momo, ajur kuandamu Wijajil, mati dening aku. Ojo masukin. Sabar sawetara. Pun asta jemparingipun Kakang. Yen demit siji iki ora bakal tumomo marang jemparing ning donga kang bakal ndak sunake marang pangwasing dat kang murweng dat. Mati dening aku. Ya! Wijajil loro iki kang bakal ngganggu gawe marang lakuning awake dhewe nggone bedak pikat ana ing alas gumulung. Mula ngati-ati duga prayoga digawa, ngati-ati aja nganti ana sing keri. Nuni nggih Kang Mas.
tawang-tawang tangis sajroning netramu. Bapak ngerti yen jroning ati ana tresna kang suci. Genduk mliwis wangi anakku. Injih kula Bapak. Aja banget-banget nggonmu sungkawa. Tetangisan marang pawongan iki. Ati kula boten lila yen pawongan menika kedadean kados mekaten menika. Kula banget tresna nadyan kula boten ngertos dunungang pawong menika, Rama. Mliwis wangi anakku. Sing tak kudang-kudang, sing tak gadang-gadang. Tangis jroning batinku dadekke gegugahing atining bapak. Yen kowe duweni rasa tresna marang pawongan iki, Ken. Anakku wis wangi. Yen kula boten saged sesandingan kalian pawongan menika, kula alwang pecah, Bapak. Genduk mliwis wangi. Aja mung semono. Atimu aja cekak. Nalarmu kabeh mau bisa diusadani. Nyuwun sing Gusti. Yen pawongan iki temah waluya ing jati. Nduk Menika boten usadani. Kagem pandonga panjenengan nyuwun marang Gusti Bapak. kanggo kowe nduk anakku wis wangi. Cah ayo. Ayo. Padha meminta sing Gusti. Mugi pawongan iki enggal antuk usada. Injih. Coba jipun sekar kanggo munjukake mring Gusti. Genduk mliwis wangi. Injih. Ayo padha manengku puja mring Sang Hyang Widi. Sendika, Bapak.
Kartoso Ibu Bartiwi kakang kawah adi hari-hari kang lair tunggal sak pertapan marang pawongan iki padha sira baliya mring raga sejatining raga iki pawongan iki temah waluya ing jati tangiya pawongan pulih marang kekuatan kaya dek wingi uni tangiya Mliwiswangi Rama. apa kang mbok suwun mring Gusti Ije, tansah di ijabah ngaten. pawongan iki coba takonono nduk Banget seneng raos manah kula, Bapak. mula coba takonono Aku ana ngendi, Paman? Nuwun pangapunten munjuk ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun punika pinuju lelana wonten madyaning wana. Kawon yuda kalian mengsah sinuwun. Nyuwun pangapunten lho sinuwun. nuwun sewu Kisanak Kowe sapa, Cahayu? Kula Mliwiswangi Kisana. nduk Mliwiswangi Ije, Bapak. kasembatan apa kang dadi pinuwun Ije. Seneng banget raos manah kula. Yen pawongan menika bisa pulih daya kekuatan iku ya dek ngaten. Kisanak Injih. Paman pun bujung aku supaya bisa ngadeg. Rasane Nyuwun pangapunten. kaya dilolos otot bebayuku. Inggih. Nyuwun pangapunten lho menika. Duh, Gusti, lelakon kok kaya mangkene. uga bombong jroning Awon sampeyan dalem nika kalindhe yuda wonten madyaning wana kok. Nyuwun Oh, no. pangapunten lho. Nuwun sewu, Bapak. inggih Kisanak Sejatosipun kula menika wonten pundi lan panjenengan menika sinten? dene panjenengan menika wonten ing Wadas Gumilang Wadas Gumilang. inggih nami kula Sela Gembin Bapa Resi Sela Kembini. inggih Kados pundi larah-larahipun dene kula saged dumugi wonten ing padipokan panjenengan Bapa Resi? dene panjenengan menika pun tulungi kalian anak kula Mliwiswangi Mliwiswangi. Ije. Nggih piantun ayu menika ingkang kadu nulungi dhateng sampeyan. Nek mboten wonten piantun menika mbok menawi nyuwun pangapunten sanget. Banget panrimaku mung iso ngaturake gungging panuwun Wong Ayu. Ije. nuwun sewu Kisanak Injih, Bapak. panjenengan menika sinten papan dunungipun saking pundi Nawi tiyang saged mastani kula ingkang nyepeng pamarintahan ing kraton Kurdamulat. Asma kula ingkang sinuwun Maha Prabu Gurda Sengkali Nata Nagara. sembah kula kunjuk Sang Prabu Ampun kados Menika ingkang sinuwun jumeneng nata. Sang Prabu Sang Resi jumeneng nata. Monggo, monggo Bapak Resi, wawan pangandikan. yen to ngaten saking panarawang kula Diagung pangaksami Kanjeng. dene panjenengan menika nembe nandhang pepeteng
wonten ing kraton ingkang panjenengan asta. Kados ngaten waskita panjenengan mumpuni saliring reh dene mangertosi dene wonten ing Kurdamulat nembe ketaman reribet Kanjeng Bapak. Mila kepareng Sang Prabu. Nuwun Kula badhe memuja manengku puja sing Gusti. Mugia kahanan ing Kurdamulat enggal sirna. Namung saged derek memuji lan nenuwun marang purbaning Hyang Kang Maha Agung mugi kasembadan napa ingkang dipun pikajengaken Bapa Resi. Genduk wis wangi Injih kula Bapak. kancana Sang Prabu Injih. Gurdasengga. Injih senika. Bapak ana ing sanggar pamujan nenuwun sing Gusti. Injih ngestakaken. Mula pur kisan derekno aku nenuwun sing Gusti. Katermosa antawis ana ing kepungkuran paman. Nyun pamit nyun pangestu Kanjeng. Lir kadya antuk nugraha Jawata paring jejoring pawestri wanita indah tuhu Kang Mas pepuja neng hamong dika yakti priya katresnanku aja nganti gawe gelah atot runtut tekan mati. Mliwis wangi. Nyuwun pangapunten Sang Prabu. Nyuwun pangapunten. Bapa Resi. Sampunipun kula manekung ing ngarsaning Sang Hyang Widi. Nun Kula pun paringi pusaka wujuding teko kang aran Teku Brajamranggi. gunging panuwun kula tampi Bapa Resi lajeng Kanthi wisi ing Jawata kang mapan ana ing Teku Brajamranggi ya kuwi kang aran Jem Brajasula. Jem Brajasula Kang bakal paring sabiyantu dhateng panjenengan oleh kahanan pepeteng ana ing Kurdamulat enggal sirna. nuwun sumratur Bapa Resi. Inggih Sang Prabu. Pusaka Teku Brajamranggi lajeng kagem menapa lan pripun antukipun ginakaken Teku Brajamranggi menika Bapa Resi? Nuwun sewu Sang Prabu. Nuwun Menawi Teku menika pun sambat ing samangke jem ingkang mapan wonten ing Teku menika saged kawistara lan Pak bakal paring sabiyantu. terang terwaca sabda pangandika Bapa Resi pramila ing rikalenggahan menika dalem badhe nenuwun marang Gusti Kang Mahanasa dimen ingkang wonten saklebetipun Teku Brajamranggi menika sabiyantu mrih kuncaraning wonten ing kraton Kurdamulat. Inggih kasumangkaaken. Kepareng nyuwun lilah. Inggih.
Jin Brajasula. Ndak jaluk sabiyantumu rewang-rewang ana aku, dulur ana aku, supaya kraton Kurdamulat tentrem ing sak lami-lami. Metu dumadi. Kula mangertos sok sitena ingkang kagungan Teko Brajamranggi menika dados bendara kula. Punapa ingkang panjenengan kajengaken? Jin Brajamranggi. Ora akeh kang ndak karepke, mung siji. Mung sawiji kang ndak karepake. Sapa kang ora arik lan gawe peteng ana ing kraton Kurdamulat sirnana. Dawuh panjenengan badhe kula sendikani. Sak Nuwun sewu Bapa Resi. inggih Sang Prabu. Panci tuh leres wonten sak lebetipun Teko Brajamranggi menika wonten salah satunggaling raseksa utawi jin ingkang asma Jin Brajasula. Brajasula. Mila ingkang badhe mrasta pedhot kang liman wonten ing kraton Kurdamulat nggih menika Jin Brajasula. Terang terwaca dawuh panjenengan, namung nyuwun pangapunten tinimbang kraton Kurdamulat kumplang kepareng nyuwun pamit putra dalem ingkang asma Mliwiswangi badhe kula pundhut garwa kula sengkake ing ngaluhur minangka dados garwa prameswari wonten ing kraton Kurdamulat. Sang Prabu, menawi kersa panjenengan kados ngaten, kula jer wong tuwa namung paring lilah yen to yoga kula Mliwiswangi badhe kapundhut garwa dhateng panjenengan. Injih. Ngaten palilah Bapa Resi kula suwun Paman Biyung, ayo tinimbang Kurdamulat sak kumplang derekke ingsun kondur ning Kurdamulat. Jan matur nuwun sanget pikantuk calon prameswari. Sing ngati-ati. Matur nuwun, Eyang Resi, matur nuwun lho. Matur nuwun, matur nuwun. Dadi Gendut Yang saya Papa. sing gedhe tangannya. Bapak ora mengkala yen to aku bakal jampangi lagu. Kolor ijo, lereno nggonmu gawe geger ana ing Kurdamulat. Yen kowe ora leren gawe derdah gawe geger, aku musuhmu. Saiki kowe wis lena, aku bakal manjing sajroning awakmu. Aku bakal ngerteni sapa kang dadi durnane ana ing Kurdamulat. Kurdamulat. Sapa sing ora percaya karo jumenenging Ratu Gorda Sengkali bakal dadi musuhku.
Ora maju pandhenyoto karo aku Coba bangsa sopan yen kowe sekti yen kowe pekeno mati kowe jambrong Kok malah kalah iki piye to? Niki pripun niku lho, Pak? Mbok rada direnekke niki lho mesake. Aduh, Pak Jombrat, Pak Jambrong. hari Pak Jambrong niki. Aduh. Kula cemeng. Yo pripun? Sampeyan sing tak gol-golke kok malah mati. Kula yo lajeng sida tadi ratu napa? Pun sabar to. Holo. Aku kalamu ya kolor Arepno bandini. Aku Ora kira aku yen kowe wong wedok ning duwe watak iblis. aku Kowe kudu mati saka tangan. aja pateni. Aja. Kena mlayu. Aku ngerti. Durnaning ana ing kraton Kurdamulan ya mung merga kowe. Kowe salah sawijine pamungan kang duwe watak angkara budikan. Mapan murane donya tak pateni kowe. Wis do mati kabeh kang dadi durnaning ana ing kraton Kurdamulan. Wong-wong sing duwe watak iblis, duwe watak angkara, saiki wis tekaning pati. Kurdamulan mesti bakal tentrem. Saiki wis ora ana pawongan kang dadi durna. Sing watak iblis kaya ngene wis do mati kabeh. Jin Brajasula. Nuwun inggih kula Kanjeng Ratu. Jebul iki to. Pawongan-pawongan kang gawe ribet ndadekake praja ing Kurdamulat bebasan ketaman pedhut kang peteng dedet lelimengan. Nuwun inggih menika ingkang damel dertah wonten ing Kurdamulat. Ora ngira yen lelakon ana ing Kurdamulat kang ndadekake ora liya kadangku sepuh yaiku Rekang Bandi. Ayu Retno Bandini. Manis ucape Ayu Pasuryane. Ning wengis tumindakmu Kang Mbok. Budimu ra kena den alem yen sliramu kuwi trah kusuma rembesing madu. Ning duh Gusti lelakon kok kaya mangkene. Jin Brajasula, Nuwun kula Can Prabu. sepisan malih ndak baleni
sewu agunging panuwun dene sliramu wis sabiyantu nentremake ana ing Praja Kurdamulat. Nuwun inggih. Mula gandeng wis rampung kewajibanmu, ndak suwun sliramu mlebu maneh lumpet ana ing Teko Braja Maranggi. Sendika dawuh Kanjeng Prabu. Paman tentrem ing Praja Kurdamulat, apa dene sing gawe geger ing Kurdamulat wis sirna merga tumindake dhewe. Wis tak jaluk sabar. Gethinga kaya ngapa iki Kang Mbok Retno Bandini ya kadangku sepuh arep dikaya ngapa tunggal yah rina marang ingsun. Wis ora usah gedawan-gedawan, ayo dereke ingsun kondur ana ing Kurdamulat. Sang Maha Prabu dados pangajeng-ajeng bilih kula nengga wonten ing kraton Kurdamulat benjang kapan sampeyan dalem kundur mila ngaturaken kuing panuwun diri sampeyan dalem kundur kanthi rahayutan mangkih pambeng. Injih. Injih. Kawula tansah manggih rahayu kalis ing sambikala. Sembah nuwun kang tanpa upami Maha Prabu. Nuwun injih Eyang Bagaswara. Lajengaken Maha Prabu. Nuwun. Kula minangka jejering sesepuh namung nderek dawuh sampeyan dalem. Kitab Pustaka Raja Peperintahan wonten asta dalem sumangga kula namung memanuki tindak sampeyan dalem. Nuwun injih, sembah nuwun Eyang. Kula aturi lenggah langkung prayogi. Ngestakaken dawuh. Lajeng estu nyadong duka mbok bilih. Kula lepat utawi sampun bad nerak angger-angger paugraning wonten ing Kurdamulat. Namung sedaya menika kagem jalari tentremipun rahayunipun wonten ing kraton Kurdamulat ya. Ngaten kasinggihan. Mila sedaya para sentana dalem kadang-kadang kula nem badhe kawula aturi kraton Kurdamulat badhe kula prapat sigar semangka.
kasinggihan. Ngaten meniku panjenengan dalem jejering piyantun ingkang ngasta keprabon kedah adil. Menika ingkang kula pikajengaken. Pramila saking menika kula badhe matur dhateng sedaya para sentana dalem putra-putra wonten ing Kurda Mulat. Inggih, sumangga. Pramila ing rikalenggahan menika Dimas Haryo Penjali sira bakal nglenggahi ana ing Kadipaten Kurdapurwa. Sendika. Dimas Dharma Maruti nglenggahi ana ing Kurda Daksina. Apa dene Dimas Narasati sira jumeneng adipati ana ing Kurda Prajima. Sendika. Ngaten menika, Eyang. Inggih. Dados ngaten menika sampeyan dalem adil. Ngasta keprabon wonten ing Kurda Mulat boten wonten ingkang dipun bedak-bedakaken ing antawisipun keluarga nang dalem, Bapak Prabu. Mila ngaten. Kula badhe paring pitutur dhateng para sentana wonten ing Kraton Kurda Mulat. Menika ingkang kula kersakaken, Eyang. Murih ing samangke wonten ing Kurda Mulat tinulat lelampahan ingkang becik kabucal lelampahan ingkang awon. Nuwun. Dumadi para kawula dalem wonten ing Kraton Kurda Mulat sami bentak sirah. Sami padudon kepara wonten Rajapati amargi saking rebut waris. Pakan kong